mlaku mlekas kuwi toling uteng kitung. Romo-romo sang Diwangarko sunare katingal budhar lajan os ngancik bedhut tengange para dene katingal surem kawontenaning padukuhan karang kadempo kabarbawan bukitaning galih kilurah nonyong toko ya lurah Semar Badranaya anginipun datang kendhat tansah netesaken waspa bingung-bingung datang kantun pilih orang ngolo garing tuwin pilih rapi truk kantong golong ingin tau soyotan saka tinggal sesenggruan ginyo manangis krono menggaliakan keng rayi ora giling pilih Semar nenggih pilih Bagong boyo noto pari gawi opo dini katinggal timtrim madialing padukan karang kadempo katinggal sunggawa pilih Semar Badranaya nalika semanten sigro merwani pangandikan pilih noyong topo dugi mulet ingin putra itu lelah Bagong sampun keparang mabukuh ambebun deti kasulianing lelah Semar dadya saya ternyuk lelah noyong toko para gini segera medar pangantikan dadya kemarin jeling pangantikan lelah noyong toko ingin kabar baring lisan Semar ikutin rakyat mo semuriris Raten Mas Bagong mijil oong denyo ilang pang memanise kananiro rayu kumal kucam rah nyomaratani kekek ukek ukek sak dulito mel mel Semar iki sedih kok ya isih iso banyel ya dhewe ya ora ngerti kok wis ora kurang leh ku ngandani karo kowe
jejering wong tuwa ya ora beda-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah supaya mbok olah sawah mau iso dadi dadi srana pangupa buku. Omah ya tak wenehi ora ketang men cilik. Gareng ya tak paringi, petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi paribasan. Jeneng anak mono mau nglungguhi kloso gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso mbuktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, merantau. Iya, arep merantau ning tanah sebrang. Ya ta nek kowe engko kuwi ning kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep tok sambati sapa? Ora duwe sanak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti sejep srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Gonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakal nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah. Ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbetak-betake anak-anake. Nek gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban silatan ra ora prayoga to, Bagong. Pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiren to, Gong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana ki terus iso sing dijak mbat-batan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga ado, nek cedhak mono aku iso marani anek ado ning tanah sebrang. Monggo sing jeneng tanah sebrang iki nanti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong. Mbah dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi muka karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene ki mesti do seneng karo kowe. Do dikejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir to, Gong. Iki kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Gong? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mintok nang sawah, apa satrusé aku kon nang sawah? Heeh. Satrusé aku kon ngluku sawah. Gawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga ora iso mbedakake antarané aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jeneng kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lungane bapak kudune bangga. Bapak kudune ana atine bombong. Anakku gegelem ninggal wong tuwa, golek pepadange ngati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paron ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah. Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen nang isane ming nyadong karo bapak. Bagong kae garap sawah jembar. Iso wae ming kari garap. Engkae tahe bapakne lek engkae bapakne kuping ki panas, Pak, rung kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah. Gareng tak tukoke lemah, Petruk tak tukoke lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menem jero karo wong tuwa.
mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lu ngaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petro ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe neng paran kuwi ora iso mukti. Hah? Kowe neng paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe neng kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngabusi karo bapak. Hah. Kowe mulih mrene sasuwene kowe neng kono neng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bobong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brono picis, le mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan. Nilai iwang tuan ni, lupa kendaraan aku wis tuku rodo papan. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak. Saiki ne, nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko rekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Neng kowe neng kono ora duwe kanca. Wah, Bagong iki golek kanca gampang, Bagong iki wong grapyak semana. Ngono lho. Aku iki grapyak semana tur seneng jupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolos iki. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolos iki ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi dayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe jaluk sangu, mongko aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengle apa? Tabungan kok tak tabungan wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki lockdown iki wis tak nggo nutupi uripku wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit ora apa aku mung njaluk pangestu siji njaluk pangestu loro saanane aku kaya ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pengestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong neng paran dadi wong mukti dadi wong sugih iso mulyake wong tuwa ngono ya Pak iya wis ikhlas ikhlas yo nek ikhlas titip bojoku mantumu ae iya iya mantuku sing mental dhewe nek ora tok tresnani to Pak sing jeneng karo mantu iki aku iki tresnane ora apa aku tak turu nggonmu wah akan jur nekat sumir ora ning titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentahe mantumu. Putuku yo tak gula wentahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok iso dikekeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakal kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tuwake terbelok. Kowe ora ngono iki serius aku kelangan tenan kowe. Sok nganu ya Gong, sok menehi kabar ya Cak Bagus. Mesti rasa kuwatir. Sutang cangkem. Hati-hati ya Gong.
Kaya terus aku pamit ya. Iya ya ning sing arep. Ngono wae, tulung jagake omah bojoku aku kok nek mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing ati-ati, Pak. Wis ya terus. Kaya ning. Ternyoh, Kak. Iya, ya, wis taun, puluhan tahun serawung kok. Malah sing abad-abad njuk ra ono bakong ki rasane sepi, Pak. Wis. Sedina mung gawe seminggu, seminggu dadi sesasi, setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik, lan nampa kabejang saka panguwasaning dat sing berwenten. Nggih, Pak. Ayo. Ayo, tapi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe garing. Putra lamun kawekasan Nikawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wis tekan jabaning rangka padukan karang kadempel tak sawang desaku. Desaku yang ku cinta, hujan hatiku. Neng biar-biar aku ditak ikhlas lagi. Aku nak orang ngono ndak orang tuh mangkar pikirku wes. Tak nyebal ngalas ngarep iki. Aku nak tekan kuca, terus mengkari. Ya seorang-orang ini pirang kilo meneh wis tekan gizi ing samudra terus nyewa kapal mancing nyebrang supaya entuk kamokten yang pulau seberang kono. Orang men udah kumlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora mudi kepinteran aku tenan. Kok dadi aku tekan nganas kok bingung arep ngulon arep ngetan bareng aku ngenut karo krenteke nganti kok malah dalane mentok tekan ngarep grumbul walah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya uga tenan nek ora tatap tangguh tanggon sing dadi pikire Bagong ora bakal iso mukti aku selawase tobat nganti tekan semrene kok yo ora ono sing bantu karo aku sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abu mergo kena riracun ana ing tengahing alas kene kaki dewa, kaki dewa. Kula turu mitulungi dateng kula wae to, Tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang nggo kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ing lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara kok suarane kaya bintang film Cina. Dan wah nek ora kuat imanku
iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing kamaning nek iki nek ora nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengah ngalas wong ora ana wong kemliwer babar blas. Lah tobat, tobat lah kok dadi ana sing nyuwara. Mesthi ning wayah ana pamongan. Nuwun sewu panjenengan ngangkat sinten kok kula dipun tulungi kula nuwun sewu panjenengan. Ha iki nek ora tak tulungi secara piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Enggak jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Waboh ta pupune. Gedhe cilik. Batobat, sobat. Nuwun sewu, mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring. Wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, wong wedok kok undang-undangane Parji. Ayo sora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat, tobat kala wau kula menika padus. Kajeng nanging dumadakan mboten ngertosaken paranipun. Suku kula menika kecocok. Tri wonten saklebeting wana jebul kala wau mawa wisa. Saya dangu, saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul panjenengan sinten? Kula niki ndek namung tiyang dusun ning dusun kula Tebe saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat, tobat. Rudi. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dek Parji. Lah terus kersanipun pripun, Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sebabipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Loh. Upas. Sumpah nih lho, upoto! Ah, upoto! Sopo sing iso nambah nih, aku nek wedok tak pes dulur, nek lanang tak pes bojo. Lah nun saya mulai nih pun duwe bojo lho. Batu-batu, Pak, menaik penjenahan kerso lho. Menaik penjenahan kerso nih, ya apa ya ora kerso. Nyata nih pun, kalau menikah wonten dusun, kalau menikah kembang dusun. Kalau menikah kembang desa. Kalau menikah kata sangat tinggi badeng, ayo naken nom-noman menikah sami kepleh-kepleh seduh. Ya, wonten ngajengan pula. Pengen mengkugar kalian kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe anduwa dateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dateng kula wae ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho kaya ditambani sik. Menapa wis ditambani nek mari ya piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu. Lah menika rondo. Wah. Robi, rondo. Putranipun dereng kagungan. Kok iso sing kakung sedo inggih nalika semanten ngethok uwit. Nang ketibanan. Kampakipun piyambak. Mesake. Dane dianten. Wala rondo kembang. Inggih, inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten. Menapa-menapa sampun wonten. Lan semah kula rumiyam-rumiyam menika tasih nilar mendo menika menawi mboten nglintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45. Inggih.
aku nek sing arep dudu bungkek. Ka bakal iso makani kuwi. Lah jeneng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sapi inggih 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu, menawi mboten klentu menika 20.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga. Tangga tepale. Wah, rondo suke iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa adoh-adoh. Ngebak iki wae engko terus petrol tak nehi 1000 meter. Bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep suke. Menika iki langko prayo kene suku kula dipun tambani rumiyin, Kilura Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Los suwunke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning ming dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran. Waluyane sukunipun Dek Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Aturi monggo. Jebul piyai wasis Mas Bagong Mbak Tobat-tobat gadai keprigelan iki mriko metek nyatanipun sarang kusukulo dipun petek lajeng boten abuh saged kinarya lumampah sakit ini pun ical Mbak Tobat-tobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok lemijet ditekan dindi saluran ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa, anu kepala. Niku saged waluya nirmala jati jaya lemah mulya. Lah, pupu niku niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Atobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng sakmenika kados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Jenengan kan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godho sing paling abot nang kene iki. Terus pundi? Lha menika nuwun sewu lho, Rondo Kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos Rondo Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang ngumandhang. Kanthi sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten ten cocok kula menika mboten matok kula mboten gathuk kula niku elek e tobat elek niku nyatane ya iso tetulung kalian kula lho wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dume bagus bagus menika nek mboten saged golek sandang panganan nguntali bagus e bener ha apa pun dina tang itu namanya ngarep kan ngiling-ngiling rai apa pun dina tang itu namanya kan musuh si rai milang terus-terus namanya mboten babakan bagus mboten nangin menikah babakan ati ati kuatimu leres ini saya menika Kilura Bagong monggo nggih kersa nggih sik aja ngono aku dalam rangka prihatin ku aku ninggal Karang Kadempel aku merantau nggih kok bola bali engko ndak dikelorakone ora kuwi Bagong dalam rangka merantau nggih
lah badhe tindak dateng pundi? Sakarepku nggo aku tekan ngendi ngono? Amarga aku golek pepadange ngati, aku nameng mandek terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ora budidaya padha karo aku meng ngepek kayamu. Tegese tresnaku ki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Gak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng ngersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula pami meksa mah. Aku mah nek tak meksa. Tobat, kula terus nek panjenengan menyaksikan malu yaken dateng kula kula nek ora diwaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Aneh, ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lu gecul kumarucul kula semen kula menika menak nawi gadah semah ingkang lucu ngantem menika lho seneng. Tertentu kawan lho wonten griya menika mboten badhe. Bingung mboten badhe. Susah mergo tansah digeculi dening Kilura Bagong seta. Kone omongane ngono iki mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Betul-betul suarane apike ra jamak-jamak. Betul suarane kaya Katno. Biyen bekas anoe penyekop. Kok penyekop sing tukang olah swara ki lho, penyanyi. Penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menek nekat malah kowe tak tegeli dhewe kowe pus. Sesembahan kula pukulan pengayoman kula boten pangamboten ngertos sangkan paranipun jebul wanita menika panjalmanipun pukulan dewaning Bagong. Ngilang mesti musidam taring bawono langgeng ulun sang hiwang bawur sari. Inggih pukulan badhe menapa Bagong sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita mesti tekan lahir batin kon kita bakal merantau nang tanah seberang. Nggih, Bu Kulon. Bagong aja kuwatir. Salahku jontro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan presneke kita tekan papan. Kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawi bawa Nyokrowati bau tentu. Ora ketekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga aja ketemu jerapah. Lah kok marah iki ketemu tapir. Monggo tapir iki runge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus e. Gak ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Neng oke lah. Kabeh tak anggap godho pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti po mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawor Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara, ning ora bakal tekaning pat mati.
Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Ing bon macan macan iki oke ora masalah. Nek pancen kowe iso tata jalma kaya jalma ing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Disiki wae. Takon karo aku ku sing tunggu alas kene. Sing on jalma. Dudu. Singa Sardula lupa. Dudu. Sardula mangsa jalma. Dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndeleke Ndara Janaka anggere bar karo-karo ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratungga. Singa Pratungga? Iya, singa, singaning Pratungga. Lanyar jenenge. Seneng lan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep ndi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku nang bakal balekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kinen balekake lakumu. Rawe-rawe lantas malam-malam bakal tak putuk. Kaya apa aku sing tekaning pati? Nek pancen kuwi armacane Bagong, kuwi balike Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendhamu tekok-tekok mungsuh Bagong sirna margalayu. Wah, untal Malang. Untal, mujur raja Malang. Iya. Dening ki lura Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Hyang Anaya Baskara titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Narada. Apa kulon? Perkencang waruda yang pak pong bu bolong kali judi sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Merga ulun golek sawijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe kocelok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku wae. Muni hong wilah-wilah yang Bagong tak awat-awati laku jontromu nganten iku eh.
Wah, lah pancen senengane gebeda karo titah Pawon Sari. Nek ora tak arangke tak jak bayi teng kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le. Mlunga sa karang kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Pawon Sari. Ae dewa rada petuk kok kagara. Sandangane wangun kaya satriya kaya dewa tenan ning kok petuk ning saiki akeh sandangane iki ya gleling ae ne rada wah kuwi ya pirang-pirang wis ora ana sing ayomi karo aku ora ana sing apa ya ngeker aku saka kadowan. Wis tekan kene iki mandek sik rada sautara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara siki karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ayo ya meres utek tenane tak teruske ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone. Dan prayat no semuanya laning kalanggiban aglar bandan moncar tinon lir kekunang surum sorote tanpa adang gelis wong kang munggel kawi pagedongan ning laku nalika semanten kelurah bakang dipun ilar karang kadempel wis ngancik 17 warsa wonten ing mapan wonten ing tanah sabrang kelurah bakung nalika semanten keparenging jawata wis dadi juragan wis sugih blegedhu mangrek pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah sabrang nalika semanten wis magrong-magrong bali wis maning ki lurah bakung. Marara mangoso nyung ambreng ngengkati karunaning kasuwase dosang kondo wastrat mojo in Lasiron untuk dawuh piye kahanan pabrikku apa isih jalan iki pengesturipun tasih melampah juragan malah sak mangke pamundutan saya kathah wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang ing sak mesjidipun gaweke pokoke digaweke merga kuwi kebutuhane para wanita nggih mangkane malah dinten sak mangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A wah jah ngungkuli ning ora apa-apa awak dhewe sebagai anu apa jenenge
wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iya. Blendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe wingi ra tak paringi dhuwit to? Hm? Tanggung gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono. Meninggal kagem ciri khas sumado samangkit yang meninggal mboten pangling kalian kula. Bagus, bagus, bias tosi temku laris ora ing awit krono kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok dadali under dile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bibik-bibik gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos item inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe iso duwe alat canggih-canggih kok gak njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Wondo enten dawuh. Priye pabrik payake sing jalan? Pangestunipun namung sak menika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek bayek jingking. Ku sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Bayek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk matumpah-tumpah bandaku. Kowe ngerti dhewe to? Aku anggere lenggah ning ngarep omah kuwi ana wong mantuk kowe tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku Darma. Saka nggonku seneng dedarma karo sak pepadane. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop 10-10 dumno karo tangga teparamu sing padha kekurangan. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, ya. Amplop tok isih ana. Waduh. Tadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparamu ora ming apa menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih ngetaken dawuh menika wit saking kerja keras. Anu juragan Bagong. Ha iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis enten dam. Tulung kowe nang omah ngraket kuwi terus engko salone disalurke nang nganuku ya apa kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana ndi. Budayaku nang tanah Jawa kana ki wah nyenengake. Kowe rong tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian Melayu-Melayu. Melayu-Melayu nabrak ndasmu. Uyan-uyan kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti ning negara kene ora ning gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau ning negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku tuku ning danaku durung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene meh mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak takokke mentega. Bareng tak wala mosok tak jak ning negaraku. Nggih, nggih. Nggih. Kula penyanyi nggih dahar donat nggih remen. Ah nek nggon aku jenenge Galundeng. Utama onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donan, nek nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa aja yo? Aja apa aja? Aja apa aja? Aja apa? Kudu-kudu le atos. Karo nganggo mantel nyanyi kok nganggo mantel. Niko jemper. Jemper iki sing ning mobil kuwi jemper, nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap kuwi basa Inggrise tikus.
Wah kuwi lagune tikus wae piye? Ming tangane dijok-joke. Apa sih? Aku ngene. Aku arep ngising ora ana nggone. Ana nule dalaku utop mlundana tung jaya tung gak sindane do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku cek. Juragan Bagong kok muwun, Juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi kena ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeko aku ning aku sok dipaekoke ora nesu ning malah seneng. Aku sekelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat to kaya ngopo? Isih kelingan bumi kelahiranku kok desaku. Lajeng kersanipun, aku tak mulai yo, Dis. Sound system tak pasrahke kowe. Nggih. Kae genset kae urupno. Oh nggih. Menawa murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Ora ndek iki men guyon iki tak kakek kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron la siron. Wonten dawuh. Pabrik berang kae upakarane. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Dawa bondo. Anten dawuh ora sampe lu bali. Mboten. Payek opan ana. Nggih. Ana kendaraan bahan, bojomu glepung ana. Gorengen ya ento, aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku, aku tak boleh. Ndak ana keliwat wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Ndak ana kol kampus liwat. Anggere mandek tak matke. Sing medhun udu Bagong aku kangen tenan lho, Truk. Aku iya. Ndak ana becak liwat kaya nggawa Bagong pur nggawa wareng. Lha ku ngarep-arep rasane rek. Muga-muga mulai ya, Truk. Ya muga-muga wong ya awak dhewe iki telu-telune ngatunggal ora iso dipisahake ora. Apa iki to? Nek sandangane juragan. Kowe orang-orang kula aku, Reng. Lho. Kok ngerti aku? Reng. Mbok ora mbedak-bedake ya. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Vera, Ferry. Kapale wedok. Iya. Ini bisa ketemu karo kowe bareng tekan ngene kok kowe nambui aku to, Reng? Ora perkara nambui, Mas, nyuwun ngapunten kula niki dereng tepang kalih panjenengan. Panjenengan niku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adhimu. Wah. Adhi kula niku buluk nika. Lecek nika. Aku resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ayo Treya, nek kita ya dudu. Tru. Ora ngarani adhi kula, Tru. Aku adikmu tenan Tru, Reng. Aku adikmu Bagong tenan. Ah, Bagong ngaku aku senengane ra.
dua, tujuh. Kesuwen lek kulunga gareng ra ngakoni aku Petro ra ngakoni aku mau aku kangen tenan nek agek gelem ngrangkul aku ora tak kaya apa-apa wong jebule aku gawa sangu ki kurang tiwas tak kake blendis tiwas tak kake lek lasiron karo Wanda, ayo ada bunga. Wah, Dek, barang ana kuwi tareng aku ki bagong tenan. Pak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Mer. Aku iki lho. Iki lho aku. Weh, mangkir yen ta? Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadahi sederek piyai luhur langkung-langkung piyai ning rat model sene. Lah kok malah nyanyi bareng bapakmu neneng rat aku kelingan jamrut eh jamrut jamrut eh aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih ngaku Bagong. Bagong niku buluk, awake reget, katoke abang, mongko training ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok. Musungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketok kaya wong alah wong elik niku. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak. Aku tenanan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Wek, tasalen ora bener. Pak, Bagong. Lah, nek iki anakku tenan nek iki. Ke bapakku tenan. Wah. Itu 12 tahun. Ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruhi mau sandang aku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Syukur-syukur. Bapak 1000 meter, Garing 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah, iki wis kirim meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku sangu 10 yuta. Ku jebul dikok perjalanan kowe kurang. Kowe lah kowe terus piye? Wah iki kare menah aku. Wah, wis ra ana ututane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo guru ki ndiase kowe. Wah, kene wis ngarep-arep gong paring ora kowe iki bali aku ki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Ini rasanya wis kaya mukti sondo langit kaya wis wong sugi-sugi ya. Sado-ado aku lunga ya ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku kok, Tru.
sarto palwono dengerano tersing karso tersing karso miwa deneng kanyut Sidatagung ingan mopo teko tansah dadya sidem awi kena mastu slat mringwang jagat karono sirang tondo kawisesaning bisana sono sinawung lan mlebes temasis tantun lampahing budha jinan tur-tutur katelo tulat-tulat melap ding paradya minasitang upama praniskara karono getem ing jaman purwa minati tameng laluta mangke tekap wasananing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung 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 sang murwentoto sebebiar dumadining wayang purwa anenggene gawenten kae kuwi adidosa purwa ego marang samjadri luwih dosa 10 purwa marang wiwitan nadan kathah ditaing jawating ing kasangga pertala kaungkulane ngakoso racak sami anggana raras nanging dadan kathah kinepiting dalu manggi Hanenge gumlaring praja ing Amarta, ya ing Indraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Sintana minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta, menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Dharma Kusuma. Ya Sanata Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Yudhistira, ya Sangajata Satru. Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar. Orang montro-montro si pateng ubodoro Yayasan Bang Batoro Dharmange Jawanta Sinepo sanggane poro kadang jangkep Paneng Pak Pandhawa satring Jodipati Raden Hario Werkudoro Satring Madukara Raden Janoko Datan Kantun Satring Sawo Jajar Tuwin Gumiro Talu Raden Akulo Sadiwo Ya Raden Pinten Nangsen Ing Jawi Andir Melabar Sanggane poro naiko samyung gantung pasisiran Begambir melabar Yaya Samudra datan mau tepi Katingal jejel Riel rapet pepet pipit Prasasat atopan dengkul datan Boslo Parandini katingal tidem Madani pasmakan negari ngamarto Datan ngomong samyanya bowo Nadian gogodongan ke ngobah Samirono datan mampah Data sakuling manggi kami Tinggal rawi puno tagung Indorowati niwanoto ing manduro Sigro lega jajar kelawan sang Guminoto anyar ngisuro bendimu nyo mangungkung kajeno beli sanoto rasa berdara pangandikan dati aku mangun lujiling pangandiku sanoto prabu dharma kusuma ingin dereng kababaring lisan Mereka
tumanyar tanpa sirik halapan mamat mas murupe langit Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pitangutyono Miang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo Wimbo kekondom re Mingga
diuping maroto maroto mando saparan mangambar hongas nunamit pasang Kalimantabi tinebino ngilodoni tumhawaing tawang tawang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang raying amarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga suka sak biantu bot repotipun ngroke Ndarawati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang puswitorum kasilring samirana mri Om Sekar Kadung Om Kandanya ing maweh raras renaning driya kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klengganing go dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawula ing njing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narik sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak
wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndrawati yayi nyuwun pamunten yayi mboten marah-marah babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sangat boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Plejing Mandura sarwi atawang-tawang waspa sarang kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka bilih badhe nganti ingkang raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji sangat boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingal ngetingalaken lelambetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sampun ngarambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidasi nambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa tadi sarana waluyaning Plejing Ndrawati Werkudara saguh. Nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan ingkang raipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala Koko Prabu Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing Raka Ndrawati mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndrawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat klima sada yayi ratone ratu utama pati-pati linowe pranayaka tiasraharjo panagare becik-becik oh nalika semanten midhanget sabdanipun ing ngraka Ndrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legek ing driya datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa ganten wardu jarwa ngeco ngenah durung abang durung manding casaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkep ing nguri kase ban ponamu apa to kang dadi darunane ora ana macan sung ora ngge gajah medha saka wantilan kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo miyak kang samya sumewa manggrum bareng para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan
mendalon toto terap silaniro. Cuma kena stani rong kali stani rong kali pisan dan nganti koma kawe opronto yen ngandika magawe pranta Koko Prabu diringantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarejo sak praptaniro, Panakawan Petruk kanrong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing ladeni dumawing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubido. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rejo sak praptanira Panakawan. Tansah pinayungan ing kawidadan ing sambikala sawanipun ing ngabdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma, kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya, Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Punakan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Tru. Nganggo diselani. Lah iya. Petro. Nun. Selamat kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo Petruk tak tampa.
Bagong Bodhorarjo Saprawtamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Kok genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es kok piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara wing ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udud, wo. Malah aku kena diajani malah kisro pikiranku. Nah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Pono kawan Petro Bodhorarjo Saprawtamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Bodhorarjo Saprawtamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kula tampan ana. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenenganing sun pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipunutus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan lawan sira nggih. Sababe apa kok utusan ngelawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Inggih. Begogok enten ngajeng omah. Boten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, pono kawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku iki meneng bae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku kuwi ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu kuwi duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yang tau kau lo sak negara Ngamarta kuwi padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis.
Iya. Piye yo njelaske, Gong? Ah, kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, tur bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama ing glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probeya, yen pancen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awel. Petro, kondoro bapakmu. Gone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang.
Petro Kantong Bolong Kondo karo bapakmu. Yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Mm-mm. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solasasi to. Nek samangane ora sasa aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan nang nggon pembangunan kayangan, malah meng remuk. Ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekake ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ana kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Lho. Ndorowati ketaman pegebluk? Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, eh? Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebabe Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Welo. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Iya. Terus? Isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro, modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku iki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadeane piye? Ya ketoke kedadeane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener, mung kowe tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledak-tledok ning ngrampungi karya. Heem. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pageblug. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pegeblug? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu.
iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kewan matur kaya mengkono? Ngeten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saehingga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener, nggih. Terus aniki sampean kula trimo menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku iki asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah, iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina. Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ora jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan.
nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Kelima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsa sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang, Pandhawa ora nduwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku